tuku bakdiah ki yo melu kipas kok dalane yo melu koprol. Wah, wis ambah gayeng iki kok. Domen, maju men. Terus juga. Terus nah, ya Mbak Apri, Mbak Mimin sisan. Nah, kok sing berisi lagi iki ora penjenengane iki yo. Pokoke jadi Bu, nyuwun sewu bapak-bapak keparengmu. Mari-mari ngarep. Nah, mangiwo maneng sepados. Lumen sono Kanjeng Ibu. Oh ya, musik. Lah sebabnya apa? Wah, aku iki biyen yo ajar nari kok. Tahu aku ki nari. Oh iya, wis seneng yo mulai kiprah. Wong wedok kon kon nari halus ngono mboten purun lho, wis seneng kiprah. Bu. Oke. Aduh, luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, salam budaya buat kita semua. Lestari budayaku. Jalan Mak, nama.
Jo. Parkinting-kinting. Ini kabar ini, Lek? Karena orang mirengke ngendikane budalan. Kanggo khusus wanita. Nyampe lanjemane wanita. Nek asline ra kowe. Wis solusi. Pripun Bu E? Pripun, Mak? Kowe ngrasa bingung. Nah, biasa kowe nyampe lanjemane wanita. Nggih, ning iki ya iso dienggo wanita. Ini juga untuk wanita. Ah, konteo-teo aku. Berarti ketangkep kok ya. Lagi, enak kanca-kanca silat semati ngono kan. Buyati pesek. Yo suwane semati mur meneh. Ning nyatane semangatipun lha kok dados motivasi rencana silat punika. Lho, tangan. Ambak Yoswa pun rokok. Yoswane Bu Yatim rokok. Rokok tujunan. Jadi Mbak Yoswa tujunan ning semangatnya luar biasa. Luar biasa. Saya menginspirasi lho, Mbak. Kalau aku nyuwun karo anak-anakku silat nggih. Ini sing Klaten. Sinden Klaten. Aja ming saiki arep bali Kartini panjenengan tekon latihan seduk latihan. Aku nyuwun untuk seni budaya kita harus diteruskan, oke? Betul. Lan meneh wanita saiki boleh karir tinggi. Ya toh? Nggih. Nanging kudu eling marang drajating wanita. Nggih kodrating wanita. Wong saiki wanita ya beda karo dhisik. Nek dhisik Kak Kyai Putri iki sane nyadong. Nyuwun karo Kyai Kakung. Ya kan? Kepengin tuku lipstik wae. Nyuwun karo sing Kakung. Engko nek ora diparingi nangis. Ngreng-ngreng ning saiki aja. Ayo kita bareng bantu sing Kakung ya toh. Usaha apa wae sing penting halal. Jadi kita wanita semangat dan semangat. Maka dari itu bersinarlah wanita-wanita Indonesia. Yeay, bersinar wanita Indonesia. Bersinar. Karena ngendikane Bu Ele, wong wedok zaman dhisik arep kulipan wis direwangi nangis, njaluk Kyai Kakung. Lho sakniki malah walik. Lah sing lipenan ya wong lanang barang. Lah, ngendikane budal kok nek kok gak sampe iki anu sumur dapur kasur. Aku sumur kok gak nek dapur lho nek kasur kok lanangku ya. Jadi kan saya tebak-tebak. Oh, aku kan kudu resik aja ngene sampe garwane iki sare kok bobok ayo. Jiwamu krendeng iki leren-ono. Resik-resik kasure omahe kacaku. Ora omahe dhewe. Dhewe lho nyanyi lho. Pokoknya aku boleh apa ampun malah ngalipun ngendani kanca-kanca ngalipun ngampi-ngampi kiri cangkang silat. Aku jam itu aku sing ngarepanku. Tenan. Wis ning alun-alun lho mau Bu Yani jam itu mau. Lah kok tenan alun iku. Ora mergo apa-apa. Ayo mergo sing tak nggonya kok sanggane. Matur nuwun Bu E. Nek paman ngrawuh Bu Yani pesek kok secara personal ora berpuluh-puluh juta nek nyatane wonten kok nani terus silat. Kowe kok malah kedodok rasa kula. ada ngono kok malah Kok tani diseraga. Mletek padang kula ku malu kok rasa mbok jeneng apa? kok malah kesunduk iki. arep kembali ke rahim ibu iki. Senengane. Matur sedaya wae kowe iki pengiburan kuat ragem. Padahal itu Ibu. Kejawi biar pesek kalau mau guru siati, ratunya ikut manggung sampun berkali. Matur